Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan li kitabik. Amin. Jamaah pengajian ingkang kawula hormati, alhamdulillah. Yang kita maksud dengan alhamdulillah paling sederhana secara awam itu adalah alhamdulillah saya masih diberi kesempatan hidup yang dengan itu saya masih berkesempatan untuk istighfar. Kenapa? Karena sadar kita tidak pernah lepas dari salah dan dosa. Dan itulah titik lemah manusia. Dan titik lemah itulah sebagai modal ketawaduan. Makanya Gusti Allah nyegah, wala tuzakku anfusakum. Ojo nganggep awakmu suci. Nek bahasa yele-yelan itu ojo sok suci. Dengan itulah kemudian kita tawadhu. Alhamdulillah dengan hidup berarti Allah beri kesempatan saya untuk lebih khusyuk, lebih sempurna menunaikan ibadah. Terkhusus lagi ibadah mahdhoh. Dari ibadah mahdhoh terkhusus lagi sholat yang kita tunaikan. Jadi semangat syukur itu kemudian membuahkan ragam kebaikan yang itu merupakan kesempatan emas bagi kita, yang dengan sholat itu menyadarkan kita betapa kekuatan tanha anil fakhsha wal mungkar pada kita ini masih perlu untuk dimaksimalkan. Sehingga dengan itu kemudian kita menjadi sadar, ya Allah, sholat sing yamono ya mini, sing dituntun ambek Gusti Allah supaya awak iki tampil hidup dengan kekuatan penuh menghadapi kemungkaran dan fahsya itu dengan jati diri yang sempurna. Tapi ing kasunyatane urip awak dhewe iku nyeleat. Dan sekarang masih hidup, dan alhamdulillah kita gunakan kesempatan hidup itu salah satunya adalah untuk menambah ibadah terus menerus. Dengan itu kemudian menjadikan kita tawadhu, ya Allah. Apa sih ajine awak nek dipikir? Njur jor-joran kesombongan dan tampilan aksesoris yang menunjukkan awak iki koyok-koyok apa. Nah, jadi kembali sering saya sampaikan, jangan bosan mencoba selalu mendaur ulang arti dari alhamdulillah. Jadi gak mung sak dermo alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi gak tumus nanggone ati nek jare wong Jawa. Jadi kembali alhamdulillah kula panjenengan sedaya ing dalu menika masih dalam bimbingan Allah dalam satu perbuatan yang mudah-mudahan diridhoi oleh Allah. Makanya sing ikhlas, sing ridho, ibtighaan mardotillah, mung sak dermo nyuprih karidane Gusti Allah. Mudah-mudahan dengan aktivitas ini ada manfaat yang baik bagi kita fiddini wa dunya wal akhirah. Amin. Sholawat dan salam teratur pada Rasulullah sing Gusti Nabi niku didapuk kali Gusti Allah dadi panutan, wis monggo niku ditunaikan sehingga kita benar-benar menjadi umat Nabi itu lahir dan batin. Muga-muga meni-meni no akhirat diakoni. Keranten kabar saking Gusti Allah mangke Rasulullah dihadirkan. Cara digawe bahasae wong awam itu bener ta? Anas iku biyen ngomong asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dadi seksi ing benere Muhammad iku dadi utusane Gusti Allah. Sing sarana diutus iku untuk diteladani. Nah bener syahadate Anas iku terbukti dalam kesenyataan hidupnya. Wondene gak terbukti, ya sudah. Dari mana fasal pengakuan? Makanya pas riwayat ayat itu dibaca oleh Abdullah ibnu Mas'ud, Rasulullah ndredes nangis. Pas ayat wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Bahasa gampange cara bodho-bodhoan awak mahami niku, coba bayangkan bagaimana nanti Rasulullah dihadapkan pada kita yang setiap saat kita bersolawat dengan 1001 macam, iya dah. Wah kemen sih, macamnya solawat kok akeh ta. Sugih men sampean. Jadi iku temen ta iku dadi umatmu. Dan itu dihadapkan pada Rasulullah. Sehingga tangisan Rasulullah saat ayat itu dibaca oleh Abdullah ibnu Mas'ud itu adalah memberikan sinyal ruhaniyah pada kita. Ya apa batinmu? Di saat itu kamu harus mengatakan dia bukan umatku ya Allah. Tapi Pak Wagi biyen iku selawate iku 1001 macam. Tapi dia bukan umatku ya Allah. Kenapa? Dia tidak taat, dia tidak manut. Bahasa bodhone, dia esok pinter ya Allah. Lho ngono. Dan itu nangis, Pak. Rasulullah di riwayat hadis itu nangis. Makanya monggo kula panjenengan saya keranten wis maos dua kalimat syahadat, di mana syahadat kedua adalah syahadatur Rasul, yang itu menandakan keyakinan kita Rasulullah utusan Allah diutus untuk kita taati, yang dengan itu liyudhhirahullahu ala dini kullis. Muga-muga lah peran kita, peran serta kita yang kecil-kecil seperti ini nantinya mendapat pengakuan bahwa kita sudah memberikan saham untuk liyudhhirahullahu ala dini kulli, untuk menjadi syarat bahwa Allah mentakdirkan din ini harus menang di atas segalanya. Muga-muga ngaten nggih. Amin. Pun sakniki nerusno sing kala wingi. Sing kala wingi lah kula panjenengan wis sinau. Ya sebatas itu wong jenenge ngajine wong awam. Ana wasiat antaraning menungso nanggone padha-padha menungso, tapi ikatannya adalah ke harta bendaan. Sing iki biasanya dadi bahasan rame. Lapo? Dunya. Dunya, halo. Kula panjenengan kan selama dari pagi sampai sore tadi kan gelut sampai apa? Dunya. Nggak bisa tidak. Dunya. Tuku bensin larang ae. Dunya. Nggih ta? Uang iku sampai dadi buruh pabrik, dadi buruh-buruh apa iku? Wani ninggal salat iku ya dunya. Moh ngaji iku ya sebab dunya. Pak Waki dadi pegaweku. Terus katik ana pengajian Al-Basit. Tak warning kon melok mrunu, tak pecat kon. Gak sida ngaji. Wis aluwung nyambut gawe timbangane ngaji. Dunya. Nah, dari sekian banyak rentetan-rentetan hukum keharta bendaan, satu adalah terkait dengan wasiat. Nah, wingi wis disinau didik-didik. Lajeng sing nomor kali kita juga sudah bahas wasiat antara manusia dengan manusia yang lain, tapi dalam bentuk nasihat atau pesan yang sangat kuat dikesankan agar apa yang dipesankan itu, agar apa yang dikategorikan wasiat itu bisa betul-betul ditunaikan. Nabi Ibrahim wasiat, nah Gusti Allah wis milihno agama nang awakmu jenenge Islam. Temen lho ya, ojo musyrik. Itu Nabi Ibrahim. Sing kula panjenengan saya menyatakan Nabi Ibrahim itu adalah mbah. Mbahmu itu mbahmu biyen wasiat. Nabi Yakub wasiat pada anaknya dalam bentuk pitakon, mene-mene nek aku matek, awakmu ngibadahe nang sapa? Allah. Iku ya mbah. Mbah sapa? Kali-kali menyatakan mbah-mbah di dalam Quran itu. Ngono lho. Wasiat antara manusia dengan manusia. Sama maknanya dikesankan sebagai sesuatu yang harus ditunaikan. Nah, sing kalau wingi kita bismillah akan masuk pada satu kajian dalam bahasa petik Allah pun berwasiat. Lalu tanda petik loh ya. Ya aja dipahami wasiat koyok dene menungso ambek menungso. Kenapa saya katakan tanda petik? Sebab di redaksi ayat bunyinya adalah waso, yang secara etimologi artinya adalah wasiat. Sehingga ada kekhususan arti di dalam tarjamah waso ketika diterapkan antar manusia diartikan sebagai wasiat yang ikut terikat oleh aturan syariat. Tapi waso dalam konteks Allah menyampaikan pesan itu di Quran terjemah diartikan sebagai kewajiban. Betul betul? Wis. Kula panjenengan umat Nabi ya iki ya. Halo? Hambane Gusti Allah? Oke, mari kita dengarkan wasiatnya. Kita buka Pak Wagi surat 42 ayat 13. Surat Asy-Syura ayatipun 13. Gusti Allah dawuh, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuha walladzi auhayna ilaika Wa ma wassaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud dina wa la tatafarraqu fi. Kabura 'alal musyrikina ma tad'uhum ilaihi. Allahu yajtabi ilaihi may yasha wa yahdi ilaihi may yasha. Pun niku nek diterjemahin apa lagi? Dia telah mewasiatkan bagi kamu tentang agama apa yang telah diwasiatkannya kepada Nuh. Dia niku sinten? Allah. Mufassir menyatakan Allah yang telah memberikan syariat yang kemudian disebut dengan din. Makanya ono dinul Islam. Hati-hati loh, Pak. Sekarang harus sinau temenan, Pak. Wis tala di era-era mendatang tahun baru ini dan seterusnya, apa yang diistilahkan oleh Quran nantinya akan bias. Kenapa bias? Karena wong Islam dhewe iku lho gak gelem maca Quran angen-angen sak maknane. Makane kula panjenengan monggo cancut, apa cancut iku? Ayo bersama-sama. Yang kemarin disampaikan Ustadz Hermanto, bantu itu dakwah-dakwah media sosial kita ini. Karena kan bias betul din yang kemudian disebut dinul Islam. Nah, balik Gusti Allah paring syariat lakum marang sira kabeh minad dini saking agama. Sing wasiat iku tau diwasiatno nanggone Nuhan pada Nabi Nuh. Artinya apa? Prinsip din itu adalah sama dari nabi ke nabi. Apa? La ilaha illallah. Itulah kalimat la ilaha illallah itu luar biasa ini. Sejarah sudah membuktikan, bukan sebatas sebagai zikrul lisan. Zikrul lisan itu jenenge sebutan lisan. Sing kula panjenengan saya dari sisi nalar ilmiah sudah sering mengkaji itu antara yang diucapkan dengan yang menjadi kenyataan kelakuan iku lho gak cocok. Sekarang viral, Pak. Sopo ae ketok. Makanya sampai merembet pada persoalan keteladanan, disebut krisis keteladanan. Hati-hati loh, Pak. Kula panjenengan saya itu sudah diuji oleh Allah luar biasa loh. Kemarin teman saya yang merupakan aktivis perlindungan anak dan kekerasan macam-macam itu nyodorkan pada saya dan saya kaget itu. Lengkap. Orang tua memperkosa anak. Naudzubillah. Monggo nyuwun pangreksa dhateng Gusti Allah. Ngoten lho. Dalam tanda petik ana wong sing digelari ustaz, kiai, sudah berbuat culas atas santri. Yang terakhir heboh kemarin di Jombang. Orang kan kemudian terperangah. Hah? Lah padha karo panjenengan biasanya sinau bareng ambek Anas, bukan Ustadz Anas ya. Biasanya sinau bareng ambek Anas, terus sampean petuk aku nduk Trawas. Halo? Sak villa beda kamar. Aku metu gak ambek Bu Anas. Ambek sapa lho? Lho. Sampean lah, hah? Wes. Akhirnya nek wis gak ketuntun temen keprustasian itu, akhirnya kan wis gak ustad, ustatan, gak kiai, yan, gak pete, lah gak enak sih. Loh ini terjadi loh, Pak. Ya. Terakhir itu perukyah. Loh. Ngertos perukyah. Terjadi ini sudah masuk dalam rekapnya PPPP 2A, apa P2 apa ya, sing perlindungan anak kekerasan dan seterusnya ini. Masuk guru berapa banyak sudah diuji dengan fakta seperti ini. Nah, krisis keteladanan ini kan nggak kemudian harus dibiarkan terus-menerus. Nah, mari kita tampil. Nah, balik salah satunya adalah kembali pada Quran. Karena analisa kita secara awam menyatakan wong Islam itu wis adoh ambek Qur'ane. Karena jauh dari Quran sehingga dia tidak kenal Quran dan dikenalkan dengan istilah-istilah baru. Watut bisa, watut. Ayo sampai ono guyonan, kaitannya guyonan karena tidak mau melakukan aktivitas maca Quran angen-angen sak maknane. Rumah tangga disyariatkan itu untuk apa? Sakinatan, mawaddatan, warohmah. Kalau gak tahu maca ayatin jur gak selalu berupaya ayat itu menjadi bagian dari yang diyakini sebagai yang dituntunkan, akhirnya kan muncul golek bojo iku sing pantes dijak buwuh lho. Halo? Golek bojo sing pantes dijak buwuh. Pandangannya sing lanang ngoten. Sing wedok pisan ya ngono, aku pantes dijak buwuh. Lho lak tumbuh ketemu wes rumah tangganya jadi gak karu-karuan. Beda jika dua pihak sama-sama kenal ayat. Oh, tujuannya itu sakinah mawaddah warohmah. Ujian yang datang silih berganti dalam bahtera rumah tangga itu adalah kepastian. Jangan rumah tangga aja terus melayu ana masalah. Itu adalah kepastian. Jadi pitutur sarono ujian yang datang silih berganti. Kadang-kadang awakmu bentetan, tek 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 muni to? Sik aku takon ya ta gak? Aja ngomong gak. Tek tek tek, kadang-kadang gesekan sek, kadang-kadang meneng. Itu rumah tangga. Tujuannya adalah sakinah mawaddah warahmah. Lho. Bahasa kula iku mbok ndableki anak ya apa? Ayo tetep dijogo. Iku bumbune sakinah mawaddah warahmah. Kinayai wong Jawa, wong jangan iku nek gak dikeki pedes titik gak sedep. Jangan iku nek gak dikeki uyah titik gak sedep. Lah nek kakean uyah ya apa? Ya ya apa carane dadi sedep? Tambah ono apa? Ngono ta. Ya wis, itulah irama ngoten lho, Pak. Pun balik. Jadi Gusti Allah sudah berwasiat terkait apa yang diwasiatkan dulu juga kepada Nabi Nuh. Prinsip ketauhidannya sama. Jangan baca dalam sejarah para nabi itu mesti panggilannya ubudullah, wattaqullah, itu mesti begitu. Terus pungkasane wala tusyriku bihi syai'an, jangan syirik. Itu mesti. Terus apa? Dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu. Mu siapa? Muhammad. Saya tak baleni. Nas Gusti Allah, kok Nas? Allah sudah mewasiatkan tentang agama. Apa yang dulu pernah diwasiatkan kepada Nabi Nuh. Dan juga auhaina yang pernah aku wahyukan ilaika marang sira Muhammad. Termasuk Nabi Muhammad. Diberi wasiat itu. Lah awak iki tanpa rasa wirang dan pede menyatakan bahwa kita adalah umatnya Nabi, kan berarti mekel wasiat itu. Lah ngoten nah. Aja mung sak derma aku NKRI, tapi negarane dijawili wong ya meneng ae. Oh, sampean kok serius ya? Padha karo kula panjenengan, iki bojoku, aku milikmu, engkau milikku. Tapi bojone dijawili wong ae. Monggo, lah gak enak sih. Ana ngono iku Sama nek ngomong NKRI harga mati itu kudune ngono, Pak. Ojo jawil-jawil kan. Ngelirik tok nek perlu tak culok matamu. Lho ngono, Pak. Iku jenenge lanang yang sejati. Halo? Sik ta? Iya ta gak sih? Tak ngoten mestine. Walladzi auhayna ilaika, dan juga wasiat yang sudah kuwahyukan padamu Muhammad. Terus, dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, terus Musa, terus dan Isa. Nah, disebut semuanya itu. Tiba apa isi wasiate? Yaitu tegakkanlah agama. Terus, dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Dua, Pak. Nek kula panjenengan estu dadi umat Nabi, bersimbahkan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan biasanya wong nyebut Mbah Ibrahim, biyen iku nak. Lah ngono sih. Iku mbahmu. Iku tau diwasiati Gusti Allah. Ngono lho. Saiki lak istilah mbah-mbah iku lak wis tren. Nah. Halo, iya gak? Suwe-suwe diceluk Mbah Wagi lho. Ayo. Mbah-mbah. Diwasiati oleh Allah siji, an aqimuddin. Tegakkan agama Allah itu. Jurus yang kedua, wala tatafarraqu. Apa man diartekno? Jangan berpecah belah. Ojo gegeran ngono sih. Sementara awak itu terlalu sugih pasal yang kita jadikan atau kita paksakan sebagai alasan untuk berpecah. Fakta itu. Ono ae pasal sing digawe gegeran iki lho, nemu. Ayo. Padahal ini wasiat yang dari awal kita katakan wasiat adalah satu pesan yang dikesankan oleh seseorang harus ditunaikan, yang terkait dengan kehartabendaan harus ada saksi, yang ketika saksi merubah isi wasiat urusannya dengan Allah. Sampai sakmono awak ngartekno wasiat. Nah sekarang awak diwasiati. Kuwi lho wasiate Gusti Allah. Nas, biyen iku tahu disampaikan nanggone Nabi Nuh. Di awal Nabi Nuh itu, Pak. Makanya panjenengan kula panjenengan nek delok lagune arek cilik-cilik ya apa? Adam, ya apa? Nuh, Hud, Soleh. Generasi awal ini. Terus Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, sampai Nabi Muhammad. Tegakkan agama wala tatafarraqu. Ojo geger. Pun mboten dulu ta? Halo? Saman kok ketok tegang sih hari ini. Wong tahun baru kok tegang. Heh? Wingi mari entek piro gawe mbledos mercon ya. Hah? Lah, ku tahun barue, tahun barunya orang yang bukan Islam. Ngoten lho. Nek tahun baru panjenengan iku ya Muharram. Wong Jawa ngarani suro. Nek wis suro gak oleh ngene, gak oleh wis ruwet. Ruwet, Pak. Benar. Itu wasiat pun. Saya kita ambil kajian lebih jauh untuk sama-sama kita pelajari bareng-bareng terkait dengan wala tatafarraqu dhisik nggih. An aqimudina nanti nek ana waktu dikupas juga. Jadi wasiat ojo geger Nas. Bahasa kula ngoten. Ojo geger. Temen ojo geger. Kenapa? Si Pak Wagi mblarah ya. Haji cek. Nek perlu diduduno kabeh Pak nanggone wong. Perlu itu Pak diduduno. Ten gene surat 3 jenengan apal niku. Ayate 103. Surat 3 ayate 103. Mulai ayat 102 ae wis. Cek ya apa? Mulai ayat 102. Ya napa iki? Hai orang-orang yang beriman. Nggih, niki sering nggih kula sampekno ya. Sik ta, awak iki wong iman gak? Wong iman. Tahu krasa diceluk ambek Pak Presiden? Oh gak tahu ya? Oh gak tahu. Tahu krasa diceluk Gusti Allah? Nah, iki mestine kudu dievaluasi, Pak. Aku tahu diceluk ambek wong sing paling kinurmatan nggo desa kene. Diundang aku kepada yang terhormat Bapak Ibu ditulis jenengku. Masya Allah aku diundang jam 7, tekoku setengah. Wih, excellent iku. Sing ngundang wong kinurmatan. Monggo. Karena itu bagian dari hakul muslim alal muslim. Idza da'aka fa'ajibhu. Di dalam uraian yang disampaikan Rasulullah, hak sesama muslim, satu diantaranya nas idza da'aka arikalane dulur sira ngundang fa'ajibhu, ijabahono nas. Terus dijelentreh ambek para yai, para alim, selama undangan iku diridani ambek Gusti Allah. Soalnya undangan iku macam-macam. Pas ana wong kematian, Pak Wagi tak undang, aja lali congkok bengi. Remi. Iya ta? Tombokan lho. Selama undangan itu diridhoi oleh Allah, fa'ajibhu. Lah, kula panjenengan nggadahi pengalaman diundang padha-padha menungso, masyaallah. Setengah jam sebelum tet wis teko. Lah, sementara awak diundang ambek Gusti Allah. Maksudmu ya apa, Nas? Dan nek kon nanggone menungso ngono, ya paling enggak padha lah. Halo. Setengah jam sebelumnya wis teko, ya nek iso sadurunge maghrib setengah jam wis no. Sampeyan kok tola-tole. Ayo. Loh, Pak, nuwun sewu, Pak. Kula niku nek ngaji ku terus astagfirullahaladzim. Awak gak nutut, Pak. Gak nutut. Kadang-kadang saya mikir, iya ya wong saiki kok koyo ngono ya. Pas awak dhewe sinau dawuhe Nabi di saat Rasulullah ketamon ambek sahabat. Njur sahabat iku sinambat. Babakan sinambate sahabat Nabi ku ana. Di riwayat hadis disebutkan, pernahkah Nabi menolak? Gak pernah, Pak. Jadi misalnya iku tak terapno, Pak Wagi teko terus ngomong, Pak Anas gak ada arto. Aku lho nek melok Nabi temenan gak iso ngomong, gak duwe, gak iso, Pak. Utawa ngomong ono tapi tak gawe dhewe. Sing akeh lah ngono, ah. Di soal seperti itu saja kita belum persis dengan akhlak terpuji dari Rasulullah. Lho ngono sampean kok cik geger ae perkara garis ngene iki. Astagfirullah, kadang saya ngelus dodo. Ngoten lho, Pak. Mboten bener nggih. Nah, diceluk ambek Gusti Allah. Lah nek kon diceluk ambek menungso ngono jare arek santri wala siyama. Apa artine wala siyama? Apa meneh sing nyeluk Gusti Allah. Fakta yang terjadi Jumatan kita. Dan ayatnya itu jelas menyebut idza nudiya lis-shalah mi yaumil jum'ah. Lho ngono iki lho tekone lho kedisikan adzan. Makanya kita-kita yang biasa majelis taklim, ayo ngandani wong wis wangel, ayo tampil jadi suri tauladan. Paling ndak anak-anak kita, cucu kita, mengesankan kita, mengesankan pada anak cucu kita, oh mbah bapak biyen niku nek Jumatan gurung adzan niku lho wis no masjid. Aku jek eling mbah-mbah biyen niku jam 09.00 niku wis budal nang masjid. Ambek sualan kombor-kombor, sarunge dicancang jek eling biyen. Saiki lho khotib salam lho, sope lho jek mek loro. Iku jarang. Ayo kita ya mumpung jek urip. Nah, sama. Ayat ini kira-kira bahasa awam kita kesankan seperti itu. Kita dipanggil sama Allah. Ya napa? Bertakwalah kepada Allah. Sebenar-benar takwa kepadanya. Ayo. Takwa, tapi haqqa tuqati. Kalau-kalau mengku makna berarti ana wong sing takwa tapi gak temenan. Ana. Ana, Pak, dijelaskan ambek Quran itu. Nyekel agama iku setengah. Nek kirane kena getak timbangane kepoyo, ya wis ngono. Halo? Akeh saiki ngoten iki. Terus ana apa jare Gusti Allah? Dan janganlah sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan muslim. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Iki sing nomor loro, siji takwa ona sing temenan nek takwa. Gitu lho. Sing nomor loro, ojo mati nasawakmu kecuali muslim. Itu kalau di dalam kajian kaidah fikih disebut taklifu ma la yutaqu. Ini kan larangan. Misalnya sampean diomongi, ojo kon mati, iso? Halo? Misalnya Pak Waki diomongi, sampean ojo pisan-pisan mate. Wis leren. Ya apa Pak Waki? Halo? Lah wong kula gadah kanca, Pak, cerita duwe tangga tuwek. Iku lho gawe nek omong-omongan senene, aku kok gak mati-mati ya, ya apa ya aku iku lho ngono. Tibake dhek urip iku bosen. Ngono ae sampean njaluk hidup 1000 tahun, dikai temen sayek temen, Pak. Wong sing umur 90 ae, aduh, megap-megap. Kepingin urip dawa tapi gak sunatullah, ayo. Makanya ini disebut taklifu ma la yutaq, tegese beban teko Gusti Allah sing rupane larangan. Tapi la yutaqu menungso gak ana sing mampu. Gak oleh mati ya Gusti, ana apa kula nek gak mate? Lah wong umur 90 ae ngangkat sikil ae wis. Aku tau ndelok wong tuwek iku gegere sampe nekuk ngene. Padahal nom-nomane gawagah. Wedok iku jarene biyen niku bunga. Biyen saiki lho ndelok wajahe tok, masyaallah. Sampeyan tahu ta mendeli wong tuwek? Lho kula tahu, Pak. Petuk wong tuwek tak amati temen. Masyaallah tibae iki to biyen critane bunga desa. Saiki kok ya apa ya? Lho estu, Pak. Kula niku petuk wong tuwek tau tak awas, masyaallah, tak kerut-kerut wajahe, tak delok, terus nek mangan niku masyaallah lucu pol. Ya Allah, terus aku eling, aku nek tuwek ya ngene. Mangkane gantengku gak tak gawe apa-apa, Pak. Persiapan tuwek. Jadi disebut taklif ma la yutaq. Makanya di situ jarene ahli usul fikih, di situ disebut istisna, dituturkan istisna, pengecualian. Artinya apa? Arti pengecualian ini yang menentukan rambu kebolehan, dan itu ideal. Bahasa gampangnya, ojo kon mate Nas, kecuali kamu muslim. Terjemahane ojo kon mate Nas, kecuali kamu dalam posisi pasrah nanggone Gusti Allah. Sebab nek posisi pas awakmu berot nanggone Gusti Allah mate bahaya Nas. Makane dibayangno pas awak ngaji ngene terus sedo. Ya apa rasane? Alhamdulillah. Tapi ya sakno. Iya toh? Tapi dibanding pas tukaran mate. Utawa pas mate nduk kene iku jek nyimpen dendam. Halo? Sik. Sama nek ngomong mati ngene anu ya. Waduh ngene ya. Tapi begitulah ayat. Sing nomor 3, ya napa Pak Waki? Dan berpeganglah kamu semuanya kepada tali agama Allah. Ana footnote iku. Gak ada. Gak ada. Oh, gak ada. Gak ada. Oke. Wa'tasimu. Cekenono temenan. Ngoten lho. Mislul qabdi alal jamri nek bahasa lain di dalam hadis iki. Olehmu nyekeni Nas, nek iso kualitase koyok dene mowoh sing kok cekel. Panas mboten? Panas, tapi iki lho hak. Taruhane swarga kok culno neraka Nas. Ngoten ya, Pak. Nggih ta? Jadi kata Allah, pegang teguh itu hablillah, tali agama Allah, jami'an khale sekabehane kamu umat Islam, wong sing iman takwa, ojo sampai mati tapi kamu dalam keadaan gak pasrah. Njur sing nomor 3 cekenono temen iku agama iku. Terus dikonceki titik-titik mangkane salat iku agama lah, cekenono temen kaya awakmu nyekel mawa. Lho saiki sobo nang masjid mek 3 tok lho. Ya apa gak mawa iki, Pak? Iku nek awak gak lulus tak wong-wong turu kabeh tapi ya urip seger. Mosok aku isuk-isuk nyekutuk ngene iki budal nang masjid. Padha-padha gak oleh apa-apa. Lho maling ngono ta? Ayo. Iki lho mari maghrib iku sampean delok, wong-wong iku ambek bojone goncengan. Golek apa? Panganan, Pak. Jare wong perapatan badokan. Iya, Pak. Sementara kula panjenengan lungguh nang kene oleh sitok-sitok tak delok ngaji. Ayo. Pegang teguh itu. Kenapa? Karena maca Quran angen-angen sak maknane itu bagian dari hablillah. Ayo. Coba awak gak lulus, Pak. Jadi perintah Gusti Allah sing nomor 3, pegang teguh. Terus apa lagi? Dan janganlah kamu bercerai-berai. Ya, wala tafarraqu. Ojo pecah belah, ojo geger-geger terus. Sementara keadaan kita umat Islam wis syariatnya itu jelas, yang ada itu hanya ukhuwah Islamiyah, dan kita akan termakan oleh istilah lain itu. Ukhuwah Islamiyah menjadi hilang itu. Ayo diajarkan pada anak-anak kita, ukhuwah iku sing ono iku ukhuwah Islamiyah, sing jare Nabi kal jasadil wahid, seperti satu tubuh nak. Idza staka udwun minhu tada'alahu sairil jasad. Umpamane anggota tubuh salah satu saja yang dia istaka, bengok-bengok sinambat, tada'alahu sairil jasad, sekujur tubuh akan merasakan. Lu mosok ngono iku perlu dijelasno ambek yai sing kelase profesor doktor MH Hum. Makanya kula lak guyonan biyen nek soal ukhuwah Islamiyah gak butuh guru. Kenapa? Guru kita adalah jasad kita sendiri. Ayo. Diistilahkan Nabi seperti itu. Terus apa lagi? Dan ingatlah akan nikmat Allah kepadamu. Ini uniknya, Pak. Ilingonas nikmate Gusti Allah iku tahu diparingno nanggone umat Islam biyen iku. Ya apa ceritane nikmat iku? Ketika kamu dahulu masa jahiliyah bermusuh-musuhan. Iku ceritane Aus sama Khazraj sebagai bibit utama munculnya masyarakat Madinah. Iku teko gegeran iku, Pak. Suku Aus dan suku Khazraj itu suku besar yang ada di Madinah, menjadi pribumi Madinah. Kemudian Yahudi itu datang dan dia menguasai putaran ekonomi. Ketika hadirnya Nabi Muhammad dengan prinsip ketauhidan dan ajaran persaudaraan yang begitu kuat, makanya pendatang di Madinah ya rata-rata Yahudi. Ketika itu kan muncul kecemburuan. Loh apa bedanya mbak awak? Ketika orang sudah sadar tentang Quran, sadar tentang Islam, saya bingung. Nah, gerakan penyadaran ini yang harus kita kembangkan. Ayo kanca-kanca diduduno, sekali-kali dipoto kirim. Ya apa iki cok gayae takon. Lah ngono sih. Ngoten lho. Itu musuhan dulu, Pak. Dan permusuhan itu sengaja dipupuk. Halo? Ngertos dipupuk? Kok ketoke layu disiram, kok ketoke ngene dipupuk lho. Wong Islam kok ketoke rukun, ya apa carane? Lah ngono sih. Dan itu terjadi kok, Pak. Makanya butuh kita ini ngerenungkan ayat seperti ini. Akhirnya ya apa lagi ceritane waktu itu? Maka Allah mempersatukan hatimu. Fa'allafa baina qulubikum. Terus lalu menjadilah kamu karena nikmat Allah orang-orang yang bersaudara. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Atas nikmat Allah itu kemudian menjadi bersaudara. Mosok awak iku tukaran terus. Kok pisan-pisan sadar. Iya. Cuman masalahnya di dalam Quran itu juga diungkap, Pak. Ono pertengkaran yang tidak bisa, perbedaan, perpecahan Yang tidak bisa dipersatukan itu diungkap oleh Quran hanya satu hal. Kenapa? Mim ba'di ma ja'athumul bayyinah. Jadi wong itu gak tambah rukun setelah datangnya satu fakta. Ngene lho. Saiki faktae tanah negeri ini dimiliki oleh bangsane Pak Wagi pirang persen? Setelah dibuka di statistik begini-begini, nyoto itu semakin nyata, gegerane semakin banter. Padahal nurut aturane wong sing duwe akal untuk berpikir, hati untuk merenung, setelah nyata, loh, keliru. Ya Allah. Jenenge tobat ya. Astagfirullahaladzim. Robbana dzolamna, mesti ndak ngoten. Mboten bulet? Si, cek lengkap. Cek lengkap. Ayat 105 langsung aja Pak Wagi. Ya napa? Dan janganlah kamu menyerupai orang-orang yang bercerai-berai. Terus? Dan berselisih sesudah datang keterangan yang jelas kepada mereka. Jelas tak? Yang tadi di ayat itu mengatakan wa'tasimu bihablillahi jami'aw wala tafar. Mas, ayo bahasa gampangnya gandeng tangan, pegang erat tangan masing sesama teman sebagai simbol persatuan. Ojo gegeran, ojo berpecah belah. Di ayat 105-nya ungkapannya beda, tapi maknanya sama. Nas wala takunu, he wong Islam, awakmu ojo pisan-pisan awakmu dadi. Dadi apa? Kalladzina kaya dene wong akeh sing tafarraqu, senengane geger. Wahtalafulan padha sulaya. Mimba dimaja ahumul bayinat. Setelah penjelasan itu datang, dan itu adalah penyakitnya ahli kitab Bani Israel. Mboten bulet nggih. Nah, balik tadi di ayat 13 surat 42, kula panjenengan sedaya wis padha maca, njur padha angen-angen. Ya Allah, tibake njejekno agama ambek urip rukun padha wong mukmine iku wasiate Gusti Allah. Kula panjenengan so nek masalah donya wasiat diuber sampai nanggone mahkamah. Tapi lapo nek Gusti Allah wasiat njur awak kok klendran. Lah, sisi lain kula panjenengan maca ancene berpegang teguh dan bersatu itu ditegaskan oleh ayat. Nah, monggo mulai saiki bareng-bareng ayo dulur-dulur pada Islam. Lah ngoten nah. Lah lapo sih wong kok berpecah belah? Satu, seperti tadi terungkapnya satu kebenaran. Terus apa lagi? Yo Senin ngarep diterusno ya. Gak apa-apa ya. Berseri-seri lah gak apa-apa. Oh, sampean telenovela biyen sampai seri 179 ya melok kok ya. Apa meneh sing saumur kula jaman ana seri-seri Brahma. Wah, apal itu lho ya. Jek eling mantili ya. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan, kirang langkung nyuwun ngapunten. Nastaghfirullahaladzim. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.